Oke. Hei, weh. Bocah. Wes tukaran. Tukaran lho. Ya, tidak wis seneng aku tukaran. Biasane kowe sing kadu saya ngerti, Bos. Loro yo ditabrak peksano. Kene ono apa? Dewa, anak sapa? Ngerti sapa sing gawa kowe? Iki lho ono ngapa kenapa bayu ngene geger kaya ora geger. Sapa wong ora pejot teko sapa wae. Lah jeneng wong lanang kuwi gawa bocah bayi. Lah ono sing gawa wedok loro malah. Kok iso? Ya, kowe mantuk karang perkara apa? Anak. Bayu iki dikai anak geger. Ya ora aku kok wong wedok dimenakno. Yo ya, iki kowe kudu jelasno karo Parijal iki. Parijal. Lho sing iki anakku sapa semono? Kabeh yo. Jane aku memang duwe karep. Sampeyan tak duki nek iso ora. Bar tak dungo iso seneng-senengan, iso rukun. Kudune iso duwe anak. Apa nyaman seneng-senengan. Apa aku wong wedok ora roh perkarane piye kaya kelangan jembreng. Ayo yo kelangan. Oh, sampe dadi londo penak. Jane iki ora kemindahe kakang, ora anake kakang iki ora. Gimana? Lah kok ngono iki lho kemindahe kakang ngomong Karepku iki tak du nek bar pikiran terus rukun. Terus do gawe anak ngono lho. Mangsamu kudu. Iki anake wong liya. Nek tak openi pamrihe tak nggo pancingan lemu omah-omah. Lah kok ngono masa iku? Jarene wong kandha kae jarene urung duwe anak iki kon mancing ngopeni anake wong. Lah iki lho gampang menang. Nemu anak lho anak kok nemu. Gimana lho? Tak ngono. Gimana lah bar arep nok gole warunge yu wedinan. Warunge tutup. Ora sido ngopi, rada ngopi terus aku mlaku-mlaku karo kakak. Delalaki waduan ku ana swara jaran. Lho, bareng cerak lho. Jaran iku jebulane meteng. Jaran meteng. Ora jarane sing meteng. Ana jaran ditumpaki terus meteng kok mentih. Ana wong meteng ditumpaki jaran. Kok meteng kok ditumpaki jaran iki ya malah anak lho Kakang. Ana wong jaran meteng, ana jaran meteng wong. Piye ra? Ana wong wedok numpak jaran meteng. Alah. Ana wong meteng numpak jaran. Lah iki. Wong wedok numpak jaran meteng wonge ora jaran